Aku tak manji ning awakmu. Manji awakku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius. Iya. Tenan. Liyan ndi? Lajene? Ah. Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Lah metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapakke ora apa-apa. Lah mulya ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku kuwi dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek kowe wis klebu awak aku mesti dadi ampuh. Gak wis ra modar. Omong wae malah pidato. Tak keplak sirahmu lho kowe. Wis ya wis. Gunjang kancing langit kelap-kelapaton. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara gawe kaget tak kira yen to Ratu Sabrang ingkang sowan Werkudara bareng tak pespadake raine ora pangling iki rak Bagong to. Wah, Caedan. Nyilih sandangane endi? Tak kira nek anakku Gatut. Rama Kyai, Bu. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Nune nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdipun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa? Oh, nuwun sewu, Ger. Menika sinten? Menapa ingkang putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun Panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Wah, lah penembanduna barang teng mriki. Oh iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca kula radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula merajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Panakawan Bagong Padararja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring Sambikala. Kepanen kula ngaturaken sembah semua ping pangabekti kula kunjuk saripun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mengketok kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padararja. Nune nggih wilujeng Ndara. Prayoga nunggun mulunggu. Nggih. Aja dienggo sak nggon-nggon, kok ndak kleru leh ku nyebut. Mboten mengkene iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Gempun atos suarane. Oh, Bagong Padararja sapraptamu. Pengentenipun Begawan Durna wilujeng nering Sambikala. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana Bagong kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padararja sapraptamu. Panangan Bagong Padararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Tak tampa pangestuku tampanana. Nune nggih sanget anggen kawin dadosaken jimat. Tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nune nggih jimat. Nyenana ing kasantosan kabeh ping do mengestoni tok. Iya Bagong. Nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah
Siti Sekul binung teling ron klapa apuren tambah bilih wonten lepat kula nggih kula ngunjaken sampun Prabu Darmakusuma. Inja ora dadi ngopo Bagong matur sembah nuwun ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong bapakmu ya gene bapakne ajeng pejah lho sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka Kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada saniki teng griya nika mung kantun kecap-kecip awake kaya wis ora duwe nyawa mung mripate tok sing urip mung kecap-ketip nek mak ampun mboten kalu nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk kula ya wis omong karo bapak-bapak rasa nganu gegering awak nek mati ya anak-anak wis ikhlas ngoten niku nek bapak tetep mboten purun seda mongone bapak seda niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong, saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong nggih. Ngenten iki. Bagong, ngenten niku. Lah ya lek momong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan. Merga saniki niku napa-napa niku sak ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen. Mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku saniki pun lembrah. Iya Bagong nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Aku iso mari. Yen kowe nyuwun ngampil pusaka 3 negara Ngamarta. Kula ya semaur, apa Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa nek aku buta pusaka 3 nggo nambani awakku. Pusaka 3 kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Padha lali iki. Wasil haka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Ora welang. Tempe karo ora welang. Karo welang. Tumbak karo welang angka 2 payung mutha. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mutha. Lah payung apa? Pijet payung. Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus lah, pustaka Jamus kelima sada nedya kula bolong, bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi sinuwun Prabu Darmakusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan ateges sinuwun Puntadewa menika menggalihaken labuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang nek mung diwisuno ngambil pusaka 3 mesti kemawon dipun paringaken ewadene sinuwun Puntadewa ngekahi pusaka 3 menika kula sampun macak cara Gyatut Kaca.
Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten. Nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso, padhake tawon. Dilangin tuku nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli nek nganti sampean boten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undakan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit dereke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka telu kinarya ngusadani bapak. Kok awel? Kok ora ikhlas? Niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi sepena-sepene ning Pandhawa ora tau ngerti males kabecikane karo bapak. Bagong. Non. Pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku maring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakno sik srana pusaka telu niku. Mengene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken ora Bu. Kok ora Bu aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten dipun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ing badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong. Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken apa mboten? Kusik iki ana perkara. Lho, urung kaya ana masalah. Rawing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu Bagong. Gandurna? Iya. Gandurna mbutuhake pusaka telu sebabe Ngestina Ketaman Pegebluk bisane Waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangke riyen saniki kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah dienggo sikil ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng belani wong Ngastina. Sampean le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa Ketaman Pegebluk mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratayuda. Bratayuda? Hah? Bratayuda. Ora sida wuda. Ora. Sesuk. Wah, ora sida ndelok aku. Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa males winales. Lah niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis.
Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho. Anu, ludira pethak. Getih putih. Caedan lah. Iya Bagong nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot ngestina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mangparingke Durna. Mangparingke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdi ning para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatek karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho pamunten, Ger. Kula nyuwun pamunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ing sampun leksanane dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watahipun Nalendra. Menawi panjenengan boten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe nata Ndarawati menika Sira Prabu Sri Bathara Kresna. Sira Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gotang Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin bukan Durna tinimbangipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang keng munya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung neng kemawon tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api ngestina ketawan pegeblok rebut pusaka. Nek pusaka wis karebut tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Wus, Bagong, ngapa? Kowe ngecek karo Bapak Durna? Mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika mung nggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lair tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng renah patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku pengen nyuwun ngambil pusaka telu mau, kinarya nambah rengane kula jeng Kestina. Ajeng alasan apa kemawon kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku. Kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuwun Prabu Darmakusuma ajeng mereke pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, paringke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu merga wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 17 wong elek ngelak mripat. Semar kae ya mung kere. Semar kae wong ora duwe. Loh, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe. Sing mati men kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip ya men ngebot-boti uripe para Pandhawa. Bagong kok salin koloran iki arep gelut e. Gelut nang nganggo sandangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke irah-irahan. Cetha iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak mung sakepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan? Kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna. Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhone Bagong ora gigrek. Hah? Aja kok ming Durna.
Sampeyan niku kudu meh titele pendhita kondang monyor-monyor ra ning Ngastina. Ha ta? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso buka, kalah terus. Aku sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Saiki ngene. Sampeyan mbutuhke pusaka telu, aku ya mbutuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampean, sampean boyong pusaka telu. Nek sampean kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah iki, kewanen ucape. Ora mbok pikir dhisik, wis tak pikir, Mbak. Wis tak pikir. Aku ngerti kowe nggo Kurawa ta, kowe gleleng nggo Kurawa. Kowe iki nek dhewe ya ming cekutas, cekutis. Ora ndek kewanen apa-apa, ning gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartamawa, Surtayu, Surni, Sinden ngono iki. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning Slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki dilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amok kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Kene wedi. Kono gedhe. Peseron nganggo akik lendodot. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kowe wani karo Bekantara, sentawel dene apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tuwa kok ora mikir to. Carane ada. Nek ora aja tak njaba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ono. Nek panjenengan manane metu jaba. Ayo metu njaba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajanging pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papane wong neter kadedayan. Nang alun-alun negara ngamarta tempoke kowe aku sing tekane pati. Wah, pendhita tak ingkel-ingkel jane ati. Lah wis tantang-tantangan kok malah begogok. Kawula ora diwangi ya mudhar tenan. Lah jare mau wani, mau ora ana Begawan Durna. Nek ora ana karepmu piye Bagong? Putrane do mangkat mboten? Sapa? Ndara Gargaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Wah, aku ora weruh. Ning pendak-pendak pasewakan mesti eneng Gatot Antarja Antarsena ora bakal tinggal karo kewajiban. Sip. Kula nyuwun ngambil Ndara Antarsena ya. Nggih. Yo. Ndara Antarsena Ndara Gargaca Ndara Antarja kula suwun ngambil. Sakarmu yen anakku gelem wewangi karo kowe. Jalu ana tulung. Kon ngundurke Kurawa. Sip. Makasih. Iya. Sampun sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Darana kula sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur nuwun lho pun paring ngambil Kang Putra. Nek wonten ora ngoten ndak kula kalah karo Kurawa. Wah, yo sing ati-ati. Mergo jroning ati kula ora ikhlas nek pusaka telu aja diboyong kali Begawan Durna niku kula ora ikhlas lahir batin. Yo wis mongso Gorongo. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong aja kaya bocah cilik Panakawan. Nuni nggih. Nek mboten ngoten ndak ora rampung-rampung perkarane Durna niku mung arep gawe maksiat.
Durna niku mung arep gawe kisruh negara Ngamarta. Kula sing ajeng nambaki. Iya Bagong mangsa Barana nggih nyuwun pamit jinuwun. Iya sing ati-ati. Sampun Ndara Kembar. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Kudara kula nyuwun pamit. Iya Bagong nyuwun ngambil Kang Putra. Iya wis kono. Tak paringi ngambil nggih ngoten mawon nggih mungkin ndak selak kewengen malah ora prayoga kedadiane merga niki gawat tenan. Iya. Nek nganti sinuwun Puntadewa kelangan tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada niku wong sing ora seneng karo Pandhawa niku ajeng gawe cintakaning para Pandhawa niku angel mijen moing ranti suwe banyu sinaring. Nggih ta? Iya. Leres mboten? Bener. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Kembar kula nyuwun pamit. Iya Bagong, iya Bagong. Ndara Kudara, yo ana mangkat to. Aku mangkat ya Jem. Nggih ngeslang dawuh. Kuwi sapa kuwi sik lemu kuwi? Adi kula. Rondo. Wah. Ora ngabari aku. Aku ki penggemar. Penggemar tekule atos. Sampun ngaten mawon kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih pareng. Iya. Nyuwun pamit Ndara Kudara. Yo sing ati-ati pareng. Yo. Merga kula niku nek wis karo Kurawa ijane asli ora seneng. Sengit kula kepati-pati karo Kurawa. Mula kula niku ndek penjangka nek Kurawa ketemu Bagong ijan padha ijan upamane. Iya. Kartomarma pas mlaku-mlaku dhewe ketemu kali kula mesti tantang gelut kok. Yakin kula jak gelut mesti. Iya mergo sengitmu karo Kurawa. Nggih. Lah kula lek sengit ki mergane napa? Kurawa niku mesti gawe cintrakane ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo kula tresna ndara-ndara kula Pandhawa. Iya, ketok tresnamu karo Pandhawa. Mekaten. Sampun. Iya. Sampun. Iya. Pun nggih? Yo sing ati-ati. Ndara Kembar pamit. Yo sing ati-ati. Yo sing ati-ati Bagong. Ora sak kesusu-susu sare-sare. Wis ya inggih ngatos-atos. Ora tak ajar tuman mae nggih. Iya. Ora tak waneni ndak Durna iki arep suwi-wiya ta? Iya. Merga apa nggih? Iya sing ati-ati. Sampun Ndara? Iya sing ati-ati. Ndara Kembar, iya sing ati-ati. Kula tak medal jawi mbuh rawang sulat. Lho kok nesu? Pamit kok bola-bali. Ngene iki ngopo? Sangu. Ora nggawa dhuwit. Wah, ora duwe. Waduh. Durung ngomong wis muni ora duwe. Nggih pun, ngaten mawon. Kula nyuwun pamit tambeng mestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Nune nggih. Pun mboten ngangge gamelan. Iya. Ming batur sak kula ditabuhi. Ngeselke sing do nabuh. Iya. Iki Patih Andakawana to iki? Inggih. Kok oleh sowan kok adoh banget. Mboten wonten papanipun Milora Bagong. Kowe nggo 300. Beto. Nak sili ingkang wingi dereng nyaur. Iki aku didhawuhi Sinuhun Prabu Puntadewa kon nyilih kowe. Engko sing nyaur Sinuhun Prabu Puntadewa. Estu tenan. Nggih, monggo. Engko sing nyaur Prabu Puntadewa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara apa? Sabubaring pasewakan Andakawana wene ana 300 ya. Mengko ndak aku ora kepenak uripku. Mung perkara Bagong. Wah, Panakawan kentir. Wah, iso gawe wirang ratu Amarta. Jejekane. Aja Dimas pancen wateke Bagong kuwi kaya ngono. Iya. Yayi, ana apa? Aja nganti Bagong kasempyok ing aradan, tegese Bagong nganti cilik lara gedhe babak kulite dawono marang anak-anakmu sak biyantu kelawan Bagong. Yo. Sipiye kore bakal paring wangsulan karo Durna bapakku. Mengko aku ingkang bakal matur kelawan bapa Penemban Durna. Babakan nggone mboyong pusaka, aku bakal nyuwun mepanggil sarta ruba. Wah, ya ngestake dawuh. Babar pisan Dimas, budal kang padha seba ingsun kondur ngedaton, kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Werkudara. Rama Kyai.
ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Cemadung dawuh Rama Kyai ingkang putra ing jangkarepipun Antarja Cemadung dawuh ana dawuhmu apa Pak mawe karo anak-anak Pandhawa wah Gatot Antarja Antasena salungane pamanmu saka negara Ngamarta werna-werna lelakon ingkang tumanduk marang Praja Ngamarta Eyangmu Sukalima nyuwun ngampil pusaka katelune dumadakan babak anglayoni jujul hanusuli sowane Bagong jari kandha yen to Semar nandhang loro bisane waluya nirmala temajati kudu ditambani nganggo pusaka Ngamarta katelune pisan mula ora aneh yen ndadekke pasulayan antaraning eyangmu ing Sukalima kelawan Bagong nanging gandeng elingi dawuh barep kakangku aku supaya dawuh karo anak-anakku ngayomi karo Panakawan Bagong sing wis momong karo wong tuamu Pandhawa wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung wiwit Pandhawa isih jabang nganti claprang mula golek ana Bagong menyang endi yen pancen Durna bapakku nggunakake Kurawa kinarya srana milara karo Panakawan Bagong kaya aja nganti wegah Bagong belanana Kurawa undurna mengko bakal ana pangendika saka mbarep kakangku Gatotkaca Antarja lan Antasena kunjang kanjeng langit kelap-lapat nirkincanging nirkincanging risang mawe gandrung wis Pak nek pancen kaya ngono aku nderek kersane bapak Kang aja nganti kesuwen ayo Bagong digoleki kowe karo aku ora ketang sithik tau tate nampa pangudange Bagong tau dimong karo Bagong mula goleki nek nganti Kurawa arep gendak sikara karo Bagong kowe karo aku wajib milani Kang iya Dimas ora lidok ujare wong daplok Durna iki nang ndi papan anggring gleleng anggring gembelo sirahe suarane kemlotak kaya kerakal mesti nggawa Kurawa nek ora nggawa Kurawa Durna iki wonge ora tau wani swara atos nyuwara sing rapenak Kurawa dampyak goleki aku ki pinter ndelik wong aku iki coba tok dadi bingung Urataya kebingungan goleki aku ning suwe mesti kecekel iki Ndara Werkudara tak suwuni pambiyantu Den Kang Putra kon belani kula nggih kok bubar pasewakan kok Werkudarane ra ngetok pancen wedhus tenan piyayi nek ora iso digugu seprene kok ora ana kemliure Ndara Antasena Ndara Gatotkaca nek aku nandingi Kurawa ijen yakin mesti kalah aku wong Kurawa ki wong licik Kurawa ki wong akal ukile wis ketok mesti nek mungsuh ijen-ijen kalah karo aku terus ngeroyo wanine ngeroyo nah nek dikeroyo ya kalah nek ora aku cekak-ceket goleki Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja takon belani aku selak kecekel Kurawa modar nek ora goleki Ndara kaya pun suwe ayo sawetara kok ora dehem ora watuk ora lara kon watuk pun ngertos lek kula omong wis terus keputusane sapa keputusan sampean milani kula mboten gong non aku kuwi tau tate tok udang nggih aku tau tate tok mong dek cilik biyen ning aku ora kelingan ning kowe tau tate momong aku Gareng ya momong aku Petruk ya momong aku semono uga aku Bagong aku kelingan jaman dijedi ning kawah Condro Dimuka biyen aku capet-capet ketok ana Panakawan sing nunggu aku ning pinggiring kawah aku
Kula nika. Ha Petro iki wedi karo panas. Gareng iki karo kawacan dadi wedi kula sing nunggu sampean. Kowe Nggih. ngaturke panuwun. Sami-sami. Sampeyan tegese utang nyawa kali kula. Mestine ngono. Yen nganti kowe kena genining candra dibuka, mesti kowe tekaning pati. Mula aku ngaturke panuwun dene kowe arep gelem nunggu nalika aku dijedi. Nggih. Terus iki mau Kanjeng Rama paring dawuh. Rama sapa? Rama Werkudara. Ngendika pripun? Kowe arep diajar Kurawa. Nggih. Panjenengan nika wedok pondok mangkat. Wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng mala kali kula. Terus sampean Aku didhawuhi Kanjeng Rama Kyai Jodipati kon ngewangi karo kowe. Oke. Ha iki sing arep kok mendorong tak iki piye iki? Aku ya kon ngewangi, gong aja kuwatir. Nah. Pon, nek sampean niat ngewangi kula, maju, gempur Kurawa. Ning nek aku sing maju kok kira-kira ngisini-sini. Api ngene, Gong. Pripun? Aku ngewangi ning kowe maju wong methoke Kurawa. Yo gelut wae yo. Kowe karo aku senggel. Lho, kok malah nesu? Nesu. Wong ngewangi kok malah kula kon maju. Kowe nek lolo tak tambani, nek mati tak uripke. Aja kuwatir. Mangkato. Yakin? Yakin? Serius? Iya. Nganggo apa le nambani? Banyu sunget kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune. Nek nggo nambani wong loro iso mari, nggo nguripke wong mati sing durung winanci iso kelakon. Wah, kene ndek kutil lampu. Kutil dengkulmu plocot kuwi. Iki pusaka padhake kutil ora. Kula tak maju, Aku sing tansah memanuki laku aja kuwatir. Nek ming Kurawa ora bakal menang karo kowe. Yen kowe tak tambani kowe tak uripke. Kowe diantem ngrasake lara, nek lara babak metu gedhe tak tambani langsung mari. mbok sampean buka apotek mawon. Hus. Kok malah kon buka apotek ora? Aku entuk tamba mujarab kaya ngono kok. Wis mangkato, Bagong Pangkato, yen pancen kowe engko kerepotan, aku ndelabung saka Dirgantara. Wah, iki arep gleleng ya. Nggih, nun mengestu nggih. Yo sing ati-ati. Ning ampun ada-ada saking kula lho. Ora. Terus sampean ajeng temu ndi? Mengke ketok Kurawa. Aku ambles bumi. Lah iki pertanyaan meneh iki. Terus kowe nek ambles bumi terus aku lek ngundang sampean pripun? Aja kuwatir, kowe ngejluk lemah ping 3, aku metu. Mosok ping 3 metu. Iya. Ana sampean bola-bali ra tau metu. Aja sembrono, mangkato. Ketundha Kurawa, nyun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah dhewe. Redo mangawur-awur tengarane ngajurit gong makuru gongso tetekaya butula. Pancen bener apa sing ngendikake Kakang Prembandurna. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih senggune. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna sing ketok patih sengkuri sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kowe ana omong sing tanpa guna. Kowe po kartos lebar kuwi sing maju. Karto marmu atus libur dengkulmu melocot. Heeh, karto marmu sing maju. Kowe aku ya wani, karto marmu aku ya turah wani. Aja kemeng karto marmu ijen. Kerubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Karto marmu wonten timbalan.
kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalah. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi batang. Kuwi sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mane remuk sirahmu kowe. Lho. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Kartomarma? Woe lah. Didelok malam ini. Bengi iki kaya aku sing tekaning pati. Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gathang kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki ceceki untune. Ora mlunga saka ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu. Pecah genti legane ati upar. Semah tak petok modare edan. Ayo kekuatanmu sepiro Bagong Musaku? Remuk. Ngapa? Oh, arep modar aku iki. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ra metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Aki senugro ki nglocop bathuke iki. Ki gede-gede iki. Tambani nganggo sungutku mari. Lho. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng iki. Kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane iki, yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene bae. Piye? Lho, kok ora bosokan pripun? Aku tak manji ning awakmu. Manji awakku piye? Manji ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius? Iya. Tenan. Iki ndi? Lajene? Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa.
Lah moyo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunu anakku kuwi dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Gek wis ra modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gawe wis. Gunjang kancing langit kelap-kelapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Kono wis. Sampe teng ndi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjol ya? Ora. Mergo iki sukma. Walah, gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kowe iso napa meneh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wo. Nek ambles bumi ngampet-ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere engko ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya. Ngampet-ambegan. Weh. Ora sida. Weh, engko nek ra nyata mlenthung dase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Buna. Lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem ayit to. Jaratan ketok le mrimis metu ngolah. Nek mabur sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gedruk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gedruk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, antasena. Wah, ya apik nek mabur bangane rambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian ini orang golek kamar mandi ra ono gendenge. Rugi iki. Lah iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng. Oh, tuwa ra sido. Ting klingting kabeh wis. Ra motok. Wis. Nek medun, ayo wis medun ngono wae. Ki arep gleleng iki. Wis nantang. Amun Suramarta, Jayawrata ayo Kartosebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang meguru karo kowe 20 taun legane ngatiku, Pak. Meripate kok mendelik wae mataku ambar ngopo. Sajahe mentas meguru anyar, ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tok antem glecak meguru karo kowe 20 taun. Pecah siramunya.
Sik lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe. Ya tumban. Ya tumban. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo sae taun. Ya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak ces e. Mangger entek baterai colokan listrik murup menah, guys. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah siramu. Ya. Piye iki ora muni gamelan. Ngopo dak-dak. Pecah siramu. Kuwi ning. Pecah siramu. Ya, ah ngono. Hot. Hot. Wah. Oh, mati. Wah. Waduh. Ya. Gletek dasmu wis semaput ora. Peleke ora. Rumangsane padake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarwa Kurawarwane Robakaya amuk lekane ati. Sapa kowe? Arepku Kartodendra. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau bayar tadi denda terus peranganing para Sata Kurawa. Kartodendra dasar Pranyata. Kartomarma kalah karo kowe. Kartodendra durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho. Kok mlesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek bleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, Mati aku. apa mau ngapane? Ayo, Kurawa maju ya. Kurawa maju. Kroyok Gunjang Kanjeng pamit kelapa katon lir kincanging aduh mawe gandrung nyuwun pangapunten Kakang Durna lagi metu kaya wis kesonjo mbaya mboten nginten babar pisan nek Bagong digdayane kliwat ukur lho Bagong digdaya mergane kula sawangsa ing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar maut mboten kanten-kantenan. Lho sumanggaken Kakang Prembaturna. Lole Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha maneh aku meguru karo kowe keparat. Gus, piye? Durna beto drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lah napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Kethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora sawedi.
tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Nggih, ayo nggawa pusaka suntan aku ora wedi regane atiku. Pandhita kang minarya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone entos lalu kembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe didaya tandana Kyai Cundamanik. Kowe sing wong jireh Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis nggawa pusaka Kyai Cundamanik. Ayo, nek pancen pusakamu iki didaya tamakna dadane Bagong. Loh, kowe wani nambani Kyai Cundamanik? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakuane sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersaning sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa. Malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau ngomong ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundamanik semono uga tok anggap ampuh nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundamanik ilang dayane kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibane nang wetenge Bagong. Ayo wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Wis, aja kokean gunung sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Pandhawa mbiya gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung Kesra katite merut layut sagung Ratu. Kula nuwun pangapunten, Nger. Iya, awis saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa Tadah Wadana. Bapa Penemban. Mestinipun bapa Penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating Panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun bapa Penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajiganipun Panakawan Bagong. Oh, inggih amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun nias dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajaipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan mboten gadhahi niat wantun kaliyan bapa Penemban Durna. Oh inggih
Nggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun mangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking Paduka anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babakan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning Dat Kanggur Wengdat. Mugi-mugi pikantuk pepadang nyatanipun Dewa Asung pepadang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho, dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa Bapa Penemban. Gondok bleguduk soal gembol suara nanti awala. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi Bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin Sekaring Jati Wasesa. Kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa. Kula aturaken Paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pamit nggih kula ke Bapak badhe ngupati wonten pundi dunungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong no kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih ratu kuwi ora kena mban cindhe mban siladen. Mban cindil mban cindhe mban siladen tegese ora kena bedak-bedake. Nggih kowe balya neng Karang Kadempel mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Kudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Winti kekuatan apa? Mungsa Kurawa menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasi Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Kula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmake nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Kok minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku wong ngerti kok arep diumuki. Mbok menawa kok wis Bagong Baliya sandangamu kae mau gawanen. Wah iya. Kula kakek kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso gimer sirahe gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Nyuwun pamit nggih. Iya.
sanging risang mawe gandrung Petra nun diboyong dening sawijining wanita. Aku dilarapake ning negaring Pura Kencana amung dadi dalan nggonku bakal bisa maluyake wong atuamu. Sebabe ing winastan Sekar Jati Wasisa iki Petra. Wah, lah kok kaya kembang matahari. Elok tenan. Gong pengen weruh Sekar Jati Wasisa ora? Nah, aku pengen weruh Peken Sekar. Engko karo aku. Edan kowe iki gong ora. Mengawur-awuran le momo. Saene mbok apa, Truk? Mara coba Petruk tak pedhike kembang Jati Wasisa. Ngatos-atos Ndara mbok menawa dados kanugrahan sampeyan. Iya, Panakawan Petruk. Dong tak. Nih ora apa-apa ora masalah. Piye? Mulane ya, Gong. Sone nek tak tanggapke wayang cara wetan ki do nyemak. Oh, ora do kei. Yo, Kak. Dikawe nyemak kok. Rumangsa kula. Mara coba tak jupuke kembang Jati Wasisa. Pulung Sang Abimanyu. Sekar pinethik wani kaget ora Petruk kanthong bolong. Jarine kembang yen arep dipethik wite ilang musna saka Pandulu. Nanging nyatane bareng tak pethik iso tak pethik wujuding Sekar Jati Wasisa. Lah niku dadi tambane bapak. Nanging aku didhawuhi dening Prabu Gudakesa pun mboten tak gagas. Mboten sak digagas Prabu Gudakesa wangsul teng arah kadempel nggo nambani bapak malah tentrem. Bagus ning licik. Bareng iso methek Sekar Jati Wasisa. Lah kok malah lunga saka negara ing Pura Kencana apa rumangsamu Prabu Gudakesa ora iso ngoyak karo kowe Abimanyu. Kresna amangka Sang Dyatama Tara nyawingipun Kakang sowan ning Karangadempel kabar sing tak tampa Kakang Semar lara. Iya nyatane kuwi nglethak ora duwe daya. Kok sing nunggu mung gareng shift malem lho. Kuwi apa tegese? Tunggu anu gentenan iki anu Petruk karo Bagong nderekke Ndara Abimanyu. Lho, Abimanyu menyang endi? Ngupaya Sekar Jati Wasisa.
Dan dinggo ijol ngene bapak kepengin golek tamba wujuding pusaka negara Ngamarta 3 cacahe. Nggih iki mengkari ngenteni bejo-bejan kemawon ora bejo ora jajan. Bejo-bejan nek bejo Ndara Abimanyu iso tekan Karangkedemel ngasta Kembang Jatiwasisa. Nek mboten ya wis. Kula kalih sampeyan kelangan bapak Ndara. Abimanyu wonten dawuh ndotong-ndotong kembang piye iki menika Sekar Jatiwasisa ora buwe lah dal entuk gawe kok iya pikantuk lah mara coba dienggo tamba utawa dadi srana waliyaning Kyai Semar Badranaya kula pasrah dhateng Paduka Kanjeng Prabu Ndrawati mara coba kaya ngapa. Sekar tak ungkulake Kakang Semar lah kok ilang manjing anggane Kakang Nayantaka. Nanging Kakang Semar kok durung waluya nirmala Temahjati dadi Temah Mulya. Weh lah dalah. Iki piye Petro? Pun ora iso gagas. Bapak ora mari, Gong. Mbok takon ana njaluk nang ngisor Semboja. Ana ngisor apa jenenge kluweh. Aku ya wis ora embuh iki. Ring nangis kok nyirama. Pak. Warasa, Pak. Among Sulamrata aja keprak endi jenenge Abimanyu ku karepe Dik. Bagus nek jebul batu-batu kowe licik kowe maling keparat kowe. Didhawuhi saya methek Sekar Jatiwasisa bareng luwuk pethek ora mbaturake marang Kanjeng Koko Prabu Gudha Kesah nanging malah mbok boyong ana ing wujuding mapan iki jenenge ngendi. Ayo tak jaluk ora tawenake tak gawe sungsang bawana balik. Amo gagap wideksa kowe sapa ngaku? Werkudara. Wong tuane Abimanyu. Ora iso nggulawentah karo anakmu. Bagus ning lha kok sipate licik. Ing antase anakmu kuwi bagus nanging ora diwulang karo gerangane. Wani nyolong Sekar Jatiwasisa ora dibalekke tak gawe sungsang bawana balik. Amo. Bapak loro Karangkedemel ketekan wong wedok ampuhe ora jama-jama. Lho, sapa kowe terus mboten ngerti?
Mau mbok muni saminten apa sapa? Saminten sapa? Ayu nek le Ayu ning didaya seneng gelut. Ndaramu Abimanyu KO. Werkudara. Nika meleh. Nek karo wong wedok kalah kok nendhangi jane ora lahir batin wing. Dume wong wedok ora mau nendhang kok dipaske. Ayo ora apa-apa. Kentul nang kentul. Ayo sesek kowe ora. Gugu karepe dhewe Petruk menengo dhisik nggih. Kanjeng Prabu Ora caturan. Kuwi yo ngopo to kok wis ora anu kok dadak salin barang arep musuh mau wedoke. Wani wo sing tak wedeni apamu? Ini kata dian kantong kaca. Iki kata. Kuwi le nyewa sandangan endi kuwi? Wong cukup kok sak karepku. Gayamu. Wong cukupe kok sak karepku. Wis kono ora sawerna-werna. Aku tak nonton Kaca Paesan. Weh, aku mbok melu nonton. Kaca Paesan ki pusaka arep ditonton bareng-bareng. Pun dadi presani, Ndara. Pun ketemu, wis mungsuhe. Kowe mlayu bapakmu Wadulana. Oh. Bapak, iya, loro niku. Wis to, nek kowe engko wadul mesti bapakmu tangi. Li wadul pripun? Ya wis pokoke bapak ana wong wedok ngamuk, ketoke bapak tepung ngono ya wis. Yo kok yo, engko gek selingkuhane bapak to udu. Bapak ki wong suci kok ya. Engko gek nggonku. Wah embuh nek nggonmu. Wis ale ngawur kok kowe iki. Ora apa-apa ya terus mbuh ora aturan. Senengane omongane mangkat to nggih. Wungu, Pak. Enten wong wedok ngamuk. Ngendikane Sinuwun Kresna, bapak tepang, bapak tepung, wonge ngamuk ora ana sing iso menang. Nek bapak mboten wungu warang kadempel ajeng diobong, Pak. Mawungu. Nek ora wong tuwa tak duandem glugu tenan. Juga apik-apik kok nyampar rai lho. Ning aku seneng bapak waras.